Wis iki hari iki kowe ora cerewet rasa muni tuku ya. Nggih, Mas. Aku nek isih muni isih, nek ora muni ora. Nggih. Lah entek kowe. Yo. Ya aku. Aja aku dalan aku. Ya, iki aku dodol, Mas. Aku iki dodol, aja tok kono kowe. Maksudmu piye? Lho, kowe ngajak rame aku ya? Kowe ngajak rame aku arep. Hah? Ana karuan ngajak rame aku. Lah ngene. Tangisu turu wong sukses wae bajingan. Mas ki pasange luar teku ra iso gedhek apa turune sak labu gandal. Lur tiper-tiko wamleng ki wongene karo polwet tadi dia sing ngene. Asu ndoku. Aduh. Kalau botak di depan, dia seorang pemikir. Kalau botaknya di belakang, dia seorang yang pintar. Tapi kalau dia botak semua, dia pikir dia pintar. Kak bapak elek, sing penting adus. Menangis hati ini aku ora peduli. Hancurnya harapanku mutar karepmu. Kasihmu yang berubah aku wis kadung megah. Itulah alasanku aku ngombe ciuyan. Biarlah rindu di kejauhan.